Sugeng dalu Mbak Ciblek. Sugeng dalu. Iya. Sugeng pinanggi mali kali Mas Dalang Entus. Iya. Sing wis terkenal. Iya. Kena nggo nambani kados kudis kurap. Ngerocok ya pusat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sing tembe mangsuli uluk salame kula moga-moga akeh rezekine nggih Pak Bu. Angger sing meneng bae moga-moga akeh anake. Kula jenengan ta mriki seneng banget to. Primen sih? Nggih seneng jenengan jan bagi-bagi rezeki kok kawit mbiyen tekan sepreme. Esi bae. Ya iya wong arane wong tukang nyambut gawene wong paling-paling guris turahan ing panggung. Dadi tukang ngamen ya bagi-bagi rezeki yo ciblek. Iya, tukang ngamen dina-dina nang ngisor tradek mulane ora ngerti regane beras. Sapa? Lah bojone jenengan karo nyong apa ngerti sinden-sinden apa ngerti regane beras sekilo ora ngerti lho mangane ben kene terus. Mangan nang isor teradang, maning ora kaya dalangan terus. Mimen. Mayong pe bojone pe digawa. Jawane apa? Carane ngirit nyore nang omah. Bangset raimu ngomongnya kaya wis entrokcok ya. Lah iya iya lah wong sih jenengane ngode kok ngaren bojone ya digawa, anake ya digawa. Apa jenengan ora ngirit nyore nang omah? Kudune nyore telung piring ya anu yung pelu bayu maringana ayo. Jadi sing siki kena nggo ngesuk-ngesuk kaya kuwi. Ngirit ya. Ngirit nggih lah jan. Jenengan sugeng, Mas. Nggih sulit. Napane sing sulit? Hari sugeng kuwi nggo wong wadon. Wong wadon. Angger wong lanang lujeng. Lujeng. Alune sineng ajeng. Are wong wadon sugeng susune ageng kaya kuwi. Oh, nek sugeng susune ageng. Iya. Ya tunggale wong susu Bali. Susu Bali siapa? Wong susu Bali. Wong susu Bali siapa? Wong ora sepiro susune sebal voli. Sapa kowe? Ya kae Mbak Gun. Iya. Angger Mbak Peti lah suropongan. Suropongan kowe apa? Susu loro sebopongan. Walah. Anggernya lah surobubek. Apa kon? Susu loro mambu apek. Suruh cilik ya kayak gue mentil. Lho arep pake ki wong Suro Ratu, Mas. Suro Ratu siapa? Susu loro wis ora metu. Ora metu apane? Lambu lho. Nyong arep ngomongne ya izin wong nang kene ana pacarku. Siapa sih? Lah kayak Mas Limbat. Apa tahu pacaran? Oh, ala meneng bae wong nyong be jane ya izin lho. Imen sih. Lah Mas Limbat ta sering SMS kali kula. Lho ken ya. Ilo kan genah iya ku. Ilo kan ya temenan genah SMS maringe nyong. SMS e primen? Oh, nggih tek wae ya poke maning kula ora tau bales. Sebab e? Lah tulisane wedi mbok kalah nyong. Iya, heeh. Ora bisa bales dadi tek jurna bae. Aku terus deleng jenengan karo deleng Mas Limbat kok sejen. Sejen primen? Jan ado. Ado priwe? Kaya pinang dibelah dua. Sijine. Mas Limbat pinang sing bagus. Iya. Jenengan sing bosok. Ora tak bayar ae mung esuk. Dibayar lah Mas lah aja kaya kuwe lah. Lah anak nyong muni bosok kok. Aja kaya kowe wong jenengan tuli paling eman. Primen. Maning nun sewune ngemben moga-moga moga-moga tak dongakna sing dadi. Jenengan jare arep nganu nyalon bupati. Nggih. Iya. Nggih nanggen jenengan nyalon bupati nyong selir ping telune ya gendong. Iya. Ora apa-apa. Kebenarke nang rumah dinas kowe ambene nyong radan miring dadi kok kok selir ping nomor 3 kok ganjel amben kaya kowe ya. Ayune kaya ki kok nggo ganjel amben. Lah wong Mas Limbat ben iki cek lho ciblak ya. Oh, saya kira Amira, ya gue. Dikirain aku Amira, iya memang Mas. Apa kayak Amira iya yang itu putri yang tertukar? Iya, tukar apa Mas? Tukar kiri, kayak gue cerah. Iya, malah kayak ngapik kiri, kayak gak kawan, iya. Dan yang ngapik kiri apa tuh, mana anak kiri gelungan lah. Jenengan udah pelecehan banget loh. Iya. Tak puja kenan, jenengan moga-moga dadi, nggih.
kula melu seneng arep awis dadi ngemben dadi bupati, bapak bupati. Ana tanggapane ditambani bae maneman. Ya nggih lah. Kirane ora butuh duit ya gonjong ya kena ya kuwe. Nggih karo sedulure kon Kang Sukram Bongkok. Kang Sukram. Iya, telik wis sedulure kon maning akeh nemen ning kene. Oh lah nggih kula jantung mriki lah jan masyarakat ya jan. SMS. SMS napa niku? Kuwe pelawak sing arane ciblek kuwe bisane kaya kuwe apa? Gemien lagi gawe kurangan bahan apa primen kene SMS anane. Anak kurang bahan ke primen kaya jahitan gak kurang bahan. Lah ujar-ujaran apa enggak nengnya kurang kecili, kurang ya, gede. Ya wong orang umum sih. Lah romo ke primen gak mending duwe bojo kados kula, jenengan anger milih bojo. Sebabin. Aja kaya kaya ibune. Sih? Lah kaya boros. Boros apa nih? Tanjakan orang kuat bensinnya boros. Duwe bojo kaya nyong bensinnya irit tanjakannya kuat. Nah tengah-tengah orang brrrr kaya gue Black, Black Nun Nyong ngalem, Black ngalem gula? Iya kan wongnya kaya gue kok ada yang doyan ya yakin anggar janan orang bagi-bagi rezekinya bobo melu dalangan terus kenapa sih? Lah anu nun saya mau nanti karena orang kena lah wong ayunnya kaya gue ada yang doyan, ada yang doyan apa mani mulia udalangnya bedoyan Tuli mah kena ada bojone orang wani pernah-pernah jajal lah ngger bojone orang melu maringana maringan Purwokerto tanggapan ya nyong ora disini tanggapan aja mampir menggonku jere blek-blek kenapa aku seneng mendoanmu ya oh mendoan banyu mas ya jelas pokoknya enak banget iya pora mas kukuni cocote ciblek jah mungkin cocot bosok nyong kayong radan panas mas lo kayong diwayo karo terwelu kaya kaya mas kaya jenangan ya apa enggak nih terwelu ayunnya kaya gini lawung pak lura bengalem lu ciprak jeneng kaya Nabila ya ayo gue Nabila sing nang anugrah oh lah ujar-ujar jangan aja pelecehan mas arpa kaya kaya ya menungsa mending dia bojo kaya nyong irit apa-apanya irit iya numpak bisa terima di sakit iwadah itas keresek candelnya ya ya kok jarani berkat black nun kita rana nyong takon kan dijawab sing jujur ya kaya nyong jujur nyong ratu goro apa nane mas iya enggi takon apa kan dia ukurannya cawet pira Angela Pora. Sesuai takon maring cawet. Takon kok ukurane cawet ya nyong si arep ngomong selugune mbok ndarani goro. Yeah. Ya yo siki kayak majet nganan dhuwur diukur pira. Kok nyong anu gelem iki. Karo dalang kondang iki dadi melu kondang. Lha yeah, jenengan yeah. Ya umum lah cawete nyong. Ini bolongannya Yana. Bolongannya Yana. Kau pengen ngerti? Eh? Kau pengen ngerti bolonganku? Gimen? Ngerti? Kau pengen ngerti apa mboten? Ora. Wedi mboten. Jajal anggar bojone ora melu yendi blak kaya gua. Anu wis wedi pengen dadakan wani. Iya. Nggih. Kula seneng Mas Kentus sumut jenengan. Lepeti pet kon munggah lepet kaya ngapa pet. Sinten? Wis sinden peti kon munggah pet. Sinden Mbak Peti sing pundi? Wis ngotuli kon meneng bae wis. Arane dana imbang-imbangane. Ya sinden kok gede-gede kaya gue ya. Ujarku malah mau kumbahan kelemburu. Jebule sinden Pak Kentus. Iya. Manjat ya angel mulane manjan di diet. Yeah. Kepengin cilik kepenak pepet nama ringkai dream Mika jawain Mika wajan kising jenengane boke dua bojo kaya kijan seminggu ting nambah lima halo mbak assalamualaikum waalaikumsalam gimana mbak gue di respon gue prima nyong karo kijan persis banget ya apa nemen. Kayak tekek temumpang pitasem. Nyong tekek kayak pitasem. Iloken?
Ya iya, pimen sih. Ya iloken. Tekeke ayu ya, Mbak. Siapa? Tekeke ayu. Tekeke ayu loh. Kuwi tak sempe be seger. Ora-ora usah nggo lutis langsung dicowel, Mbak. Iya ya. Iya. Deleng ngene. Pimen. Yo, jan gedhe temen jajal madhep ngana Mbak Peti. Gimana? Yo, jan bokong oh ya iki. Pimen pokoknya pimen. Ora sadele kok maksudnya jan. Oh, iya. Gede banget ya iki ya. Ukurannya cawet pira. Oh. Kok balesannya? Lah punya baju takoni nang dalangin ukurannya cawet pira blek lah. Timbangannya tak takoni disini. Hari aku ora cawetan, Mbak. Ora cawetan? Walah mulanya sih gede kayak masuk angin. Aku lurunya turahan gitu loh, karpet. Apa? Turahan karpet nganggur. Nganggurnya turahan karpet. Ya. Kalau ketepuk ada ISIS. Apa? Aku ketepuk. Ada ISIS. Ada ces. Oh, pada banyak kalau dalangi gemblu. Mbak Peti. Iya gimana? Dan pokoknya jenengan tapi suarane api. Aduh masya Allah. Peyayine seger. Terima kasih. Monyor-monyor kayak tomat bosok. Alah. Kok ngalem kok nibaknane nemen lho, lho kan tomat bosok Mbak. Lah ya, lah kok napa? Semangka jadi, Inggris ngunung lho. Semangka Inggris? Akhirnya apa nyong? Apa ya? Nyong gandul, nyong kaya gandul air kepronia, eltronia. Alah. Gandul apa? Elmer kronia. Pokoknya nyong sing gandul enak kaya lho. Iya wis. Ya iya ngeri ke apa? Gandul kopior ya. Gandul kopior? Iya. Kowe jenengane yang arep nanyo goblok. Are aku semangka Inggris, Mbak. Semangka Inggris kayak yang apa rasane? Pokoke kaya nyong layu, tuli enak ngono. Seger iki yo. Kowe anggar jiblek kowe kacang jebril. Non? Kacang jebril. Jeneng kacang kowe nganggo jebril. Sing kaya apa wujude? Iya. Dan orang nu temen kacang kok jebril. Kula anggar disawang ya ora anggar cara buahnya. Buah apa? Nyuh ya melon. Oh. Angger kelengkeng ya sing 15.000 sekilo. Sapa? Mandan gede-gede kuda. Oh iya. Angger sing cilik-cilik kan 10.000. Iya. Angernya sing gede-gede 15.000. Iya. Lah aku kari aku apa? Angger jenengan ya cara gedange kuwi gedang ambon. Oh. Gedang ambon sing gede dawa kae. Kulite putih. Ya terus. Putih-putih semu kuning. Iya. Ning kulite ora ana bintik-bintik e. Iya. Kulite main banget, hancur yeah. Gedange yapi. Yeah. Angger tesi pangan kae arep dipangan kae bar maem kae. Yeah. Mangan gedang ampun go cuci mulut. Cuci mulut. Ning uli, uli mangan di aja ditekna kae iki. Terus uli mangan diturunna. Iya, yeah, terus. Lah tuh diceti sangan ngisor. Terus? Non? Suwe-suwe kaya apa? Lah sesuk garin jenengan ora dipangan apa ora? Kok takon nyong. Takon mari ngenyi nyong ora ngerti Jepangan ya ngono bosok bae ngono. Iya. Sapa kowe? Angger-angger nyong jare kaya gedang petite. Iya. Iya. Gedang petite ya uli nyeti ora karo karo tangan. Ora ya. Dikesek iki. Gedang moli ya. Apa? Gedang moli. Gedang moli. Iya. Oh, ning kan wangi ya. Kecil tapi kan mantap. Yo jiblek. Dalem. Sampean duwe lanang ya? Punya suami ya? Ya udah punya dong. Nyong ngalem sama nangger meteng ngetok nane truwe lu apa curut ya? Cilik nemen sih kayak gue sih. Orang orang mungkin bayi tayo orang mungkin. Jenengan udah pelecehan banget dong saya suwe dong. Gimana sih? Nang kuping marah kena panas. Masa nyong metune celurut? Anaknya nyong metune bayi menungsa temenan. Iya. Gitu temenan. Normal ya? Ya normal. Tolianan dasi mbak? Ora. Buntut tuh. Gimana yang pada beleng ngobe? Wong anak ya, aja nandasi ya, napa panik publik kok. Pokoknya terus melus nung lah kan dasi. Jeneng aja tuh anak. Alhamdulillah mbak. Oh, ujar gue sih perawan. Allah ya. Bulannya suri nyekel mic kayak gue. Kan nih, dilihat dari megang mic-nya. Iya. Kalau masih gadis megang mic-nya kiting-kitingnya. Oh iya. Macan orang kepengen tapi ya kepengen nyekel. Weh gadis. Gadis. Iya. Ini nganggur
dua anak siji mundhe bojo oleh nyekel mik mandan iki. Mandan gegem ning ora pati ya. Iya, ambang ya. Ning ngrondo ya jegmuk kuwi. Randa kowe. Randa. Sejen mani kali inuman. Inuman siapa? Inuman iki panen segeran. Oh iya. Inuman sing seger-seger nih kan. Kayak penyanyine kae kan si gadis. Mbak siapa? Eka penari. Mbak Eka penarine kae. Kayak cara inumane seprit-seprit. Kayak molen nginunge seprit. Iya iya, seprit seprit kan kan ibaratnya kayak si gadis. Iya, watu karo semen tuh kayak ini seprit. Lah seprit. Nah, seprit kan anu uling uling anu ilate seprit dok seprit. Asalnya si perawan sih seprit. Gini nangger wis dua anak siji. Iya. Gini, debu cuci dua anak siji lalu di seprit. Apa? Fanta. Oh. Sebab apa? Mandan belum ngomong wis mana. Iya iya iya. Tapi yang nggak kayak bagus anaknya kan rolas. Rolas ya. Aku. Ilok ini. Ilok kan gerana beda anak kok ilok kan. Oh iya iya. Iya iya beda. Ninyong senang melu makan terus. Nyenengan dia senang. Alhamdulillah senang banget mbak. Rak laris. Laris. Dalangane. Dalangan apa apa ditambani wayang kulit, wayang golek. Iya kabe. Iya. Ya orang tau-tau nyong rame orang kok jadi wayang golek. Biasanya. Biasanya nyong nampak terus kok jadi wayang golek. Eh malah. Iya ninyong malah sepisan untuk bebo. Bimin sih. Loh nyong keke. Iya. Nyong kan ditelepon. Blek-blek. Anu kue melunya ya, anu tanggapan wayang golek. Ning kue ajeng ajeng degel lah kula. Kue kok jadi wayang goleknya temenan, wong goleknya nyong potol siji, ya kue cerai. Oh, jadi kon ganteni iya, kon ganteni, nyong temenan nyong melepung kamar, dilepung nang kamar nang pakan terus. Iya, iji. Dilepung nang kamar nyong disarungi nga, kok sarung kan. Sarung biur? Sarung biur kaya golek kan, sarungi. Terus si cekel lagi ya, ditanjep na, dirogoh maning. Tanjep na maning, perang maning, dirogoh maning. Gendere mangke Mas Diman. Ding-dingannya mangke Mas Diman. Terusan maning ya, arep limbukan kayak dirogo maning, ditanjep namanya mudun. Bisa. Lah masa sewengi dirogo ping pitu? Ya nyong akhirnya nyong esuk-esuk maring bidanan dijahit. Maksudnya dijahit ya jari teh, sarungnya. Konsulasi ya. Ya iya, asosiasinya jangan mana-mana. Ya iya. Nyong sih kok kaget, Bet. Pimen. Rogo sepisan tak dudut ngonong, ush. Apa? Yang ngarani soto kan ini ireng ya kaya. Bisa rogro kah soto ini. Soto maksudnya? Soto ya iyalah, gue nganggar soto karo Siti ya sejen. Anggar Siti? Anggar soto kan mine putih. Ya. Siti? Yembu. Gak takut dewek ngana. Nah, aku pengen kayaknya kon pengen kedudut kok. Kedudut ngono ya. Aku mulai sih nyong kelangan. Apa detung enggak nih? Ya tak bilangi kok. Apa enggak nih kon telaten ngitungi jemput lah, oh, cakaya gue. Akhirnya anjok. Ya iya sesuai ya seorang papa. Gara gue sing payu muna kaya gue nek. Mulane nyong seneng melu dalang kene. Dalang mas kan terus kaya nyong seneng. Wonge ya eman. Eman-eman aweh. Rai mau aja. Ngilang-ngilangan no. Wingi neng Jakarta. Pentas alhamdulillah berhasil. Nggih, ditonton sekitar 40 ribu penonton ya. 40 ribu penonton. Bersama dengan Warteg dan Fauzi Bowo. Iya, alhamdulillah. Nggih, engko tanggal dicatet, Black. Nggih, kapan mari? Ya tanggal nggih engko ya tanggal 32 dicatet ya, engko kon melu nyemau ya karo. Demo-demo. Ora uling ngrungokno temenan kok. Tapi demo-demo bener tanggal 32. Demo-demo 32 dah. Si tanggapan apa? Lo ngasuk dalam menembus puasa. Ya tanggapan apa ngerkai dagelan boran bertraweh orang bisa. Ya nggih bisa. Ajeng apa? Eh? Ajeng. Alhamdulillah Mbak Ciblek saya kis gelem sembahyang. Alhamdulillah. Ibu Sulia ya wis mbuka kaji ya Mbak Ciblek. Nggih. Mbak Ciblek sembahyang subuh ya alhamdulillah limang rakaat ya. Gue tanu jan kelewien. Iya wong arane Mbak Ciblek ya
angger apa ki mau? Nggih. Angger kae sembayang ya sering disingkir-singkir nak nang wong tua-tua. Dikira bocah cilik sih. Oh. Ya, kemana-mana, mana mikir-mikir kayak gue. Orang ngerti malah angger nyong maring masjid pada nyong sembayang pada gumun. Gumune? Lah bocah ayu-ayu kok jajan. Wis pinter ayu naro karo-karuan gelem sholat nang masjid tes niku. Lah nggih jajan. Kayak Mbak Peti. Lah nyong wingi karo jenengan, Mbok. Maring masjid bareng. Ya? Iya bareng. Bareng nang jejere kok kaya ne Mbak Ciblek dalem jeneng maring masjid gawani dream. Kowe mending bae. Sembarangi. Kowe nginane nang masjid Purbalingga. Ya, si Ciblek kan sembayang. Iya. Sing tukang nabu beduk kelangan. Oh. Doyok-oyok, kita bu kentongan kok melayu meneh. Berarti apa? Orang apa-apa yang darani tabu kentongan, kentongan, tabu apa ya mencur. Berarti dream kalau tabu kentongan dia sepasang ya. Lalu tabu kentongan kok ayunnya kayak gini. Waduh. Baika. Iya. Baika silakan. Baika, waduh. Salah satu ekstra tari. Ekstra tari. Dan ayu banget nih. Kene ngurung dadi. Lah niku paling selawet dijai disi. Jangan main banyu dadi kepengin nganggo rok kaya ngiye. Konar kok ngorok kaya kaya malah kaya rengas. Rengas iki napa? Wit-witan rengas sing isine ritok kae lho. Ditakoni ngomong bahasa Sunda. Oh, iya. Meser naon? Meser naon? Ente aja. Kumaha Mami? Ah, ya. Kurang digoreng malengkung. Sanes gitu. Sanes? Sanes urang. Urang apa? Abi. Urang, ah, urang ebi. Lah kula bingung ngomong Sunda. Asal mbiyen dong sekolah nyung pas lagi anu bahasa niku sing latihan Sunda-Sunda niku. Kula ora mangka. Iya. Mencret. Mbak? Iya. Ya. Ngomong sing biasa bare bisa? Iya. Iya, aduh cantiknya. Masak. Lah jenan jeneng dijeneng madhep ngana? Dijenengnya ngerti bahasa Sunda madhep ngana lah. Ya perlu-perlu aja ngerti jeneng madhep ngene. Weh, Mbok ngerti. Jadi yang ngerti bahasa Jawa. Ya, Mbok. Ya, Mbok apa jajal? Ajaran. Siapa? Jarang. Belajar. Sampe sing belajar apa? Belajar Jawa. Belajar Jawa keprimen sih. Aku tak akhirnya kok karo ki padu sih suwe temenan. Kula ora teye ngomong kados niki. Jare kok mbiyen tau ya? Tau napa? Maring Bandung kok mlebu nang WC jare ya. Nggih. Lah barang kon lagi ngising jare ana wong tuk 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 atos Mbak ngono ya. Iya. Kon jawab e Bimin. Atos. Atos Mbak. Atos. Iya. Terus? Sing atos apa taine? Tai. Iya. Lah maksudnya ini ku atos kenapa? Parantos. Oh parantos. Parantos kan maksudnya uwis Mbak. Ya gue. Wong gandeng kon cari muni ini mencret jadi atos Mbak mencret kayak gue sih biyen. Oh enggak. Iya. Yeah. Cok ya atos. Iya. Yeah. Mangga Mbak Eka namanya. Iya. Iya ya udah sini. Wah, jan pada kayak Upin karo Ipin yang jejeran karo Baeka. Iya, Mas. Persis batu Upin karo Ipin. Betul, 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 betul. Iya, ya. Cita naon, Mak, ayo, apa? Cita naon, ayo, Mak, kawin. Ete naon? Naon apa? Naon, nangger gue nenyong, ya kising nguruk, Neo. Dekat dia dari sauran, kita naon, Abi, Nah. Hah? Kita naon, Abi, tadi di sauran, Mama. Sahur yang ngesuk ke puasa urung sahur. Nyok bego lah, cok eh ngomong roda lagi nih bisa. Bisa kan nasi matro pada bayi Sunda nih. Kalau mau cek Sunda mah kecil kok naon, letik. Letik, ngalit, letik. Alitik elit. Alitik elit apa Mbak? Black black. Nonon. Kon tau krungu black. Iya. Kenapa sebabnya silit kuwi mengkirut blek? Jajal blek. Apa sebabnya nak silit mengkirut? Mengkirut ya. Blek. Cara ngene nyung ya mengkirut ya. Iya bener. Ya kuwi ya. Iya, paling pletut ya. Paling pletut. Sebabnya apa sih ya? Ya ora usah dimek lah, ora usah dimek. Sebabnya kena atuh.
terus. Ya ora. Kenapa niku? Bisane silit ki mengkirut. Mengkirut. Sering dikumbah, tapi ora tahu distrika wis silit ya kowe. Oh, dadi nang ora tau distrika mentik mah. Mengkirut. Iya. Apa tumon nek silit distrika? Ya ora ana silit distrika den ya ora karo-karuan. Ya mbok kok kepengen nyoba wong silite cilik iki. Ya anggar sing nyetir kedalange ya gelem. Nanggo slender ya nyritikane. Ya. Mangga. Coba di apa? Coba kamu ngomong Mbak Ciblek menjadi apa? MC. Nah, tarian yang berjudul dengan Mojang Sari. Iya. Ora usah nganggo langsung bae. Ah. Ya ora susah kok. Oh. Nah, ngomong, kita kayak apa MC? Nuhun sewu, bahasa Jawa mawon apa? Bahasa Jawa kenapa, bahasa Indonesia kenapa, bahasa Inggris kenapa, bahasa Arab kenapa? Lah bahasa Inggris sih nyong anu dina-dina. Lah lho kan? Lah ngerasa esuk-esuk semelo metukan kamar, yes. Yes. Nguyu mbok. Dan gini bahasa Inggris, yes. Saya kayak buka aja betuk, disitan ke rumah tuane, yes. Gini sewu, bapak ibu, tamu mertuane ya, mertuane ya anak buntut ya. Oh, ya anak. Dari buntut ngarep apa buri. Iya bener. Monggo. Gini, niki gula pada mamerna. Segera dan serius, formal loh. Ora sangang go ora. Bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan ya, yang kami hormati. Iya. Bapak ibu yang sekalian. Iya. Yang tidak sekalian golet nang gili. Saya mau tampilkan saya. Menampilkan saya. Tampilkan keprimen sila angel teman ngomongi ya sing biasa bae ora susah gak ya. Oh iya nggih niki kula anu anune sapa anune nyong. Aku izin karo Mas Limbat lho lah. Naksir karo nyong apa ya Mas, sing penting nyong aja dijajakna gedang goreng lho. Kan disulap dadi gedang goreng kan. Ya ora apa-apa. Kayak kepenak diplok. Mangga niki bapak ibu anu pada disugu tari-tarian apa jenengane iki? Ya takon dhewe kan iki. Pak Eka, tari-tariannya apa namanya? Neng, neng gelis. Gelis apa? Gelis balik. Jaipongan Mojang Sari. Iya, mau tarian jaiplongan. Mau tarian jaipongan Mojang Sari. Neng gelis. Gelis meteng. Gelis meteng. Ya gelis meteng ora apa-apa kalau udah lange. Ayo Mojang Sari mangga Mbak Eka, dados. Iya buat Mas Mister Limbat bareng mau joget. Mas Limbat joget. Kalau dulu memang berkenan beliau, tapi sekarang rupanya jangan menjaga image. Dia kan sekarang sudah dikontrak dengan apa namanya manajer. Jadi kita tidak boleh mencederai apa image Master Limbat. Oh, kecuali kalau beliau berkenan sendiri dipersilahkan. Nostalgia. Nostalgia Mas Limbat. Berkenan enggak kayaknya? Berkenan. Tidak. Mas aja kayak gue lah mah. Lah mau nyawa numung nyabak nado malam tiga kekan. Mau ke apa kan? Kau tiga kacang hijau tengil. Nyong wet timbok teh kayak kena. Karepe Mas Limbat tamu gak yang ono ra yang ono lah. Ayo Mbak Mojang Sari dan Mangga temung dan saron sudah siap semuanya? Iya. Lho, napa mboten ngerti lah Mbak Eka sing marahi si sapa? Sing marahi sampean. Uduk. Sik. Sing marahi yo mbunyu ora ngerti. Main banget gih jebule gih. Nggih. Iku jangane Mojang Sari ya, Mbak. Iya. Wah, jan pinter banget ah. Ngerti ah iku jan temenan. Pengen tak sengi lomba. Lomba apa? Anu balapan karung. Lah wong joget ku.
ujunari balapan karung. Gila Mas Agus, kaya ngapa ditawani? Prang, pak, bang, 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 panggung, yang joget, iya, yang apa? Iya, mangga. Yeah. Sing deh, ayo. Joget, kon. Jokonya. Iya, jajan, kaya ngapa, jaga kencangkem, kaya ngapa. Bebe, bebe, bebe. Etik, etik, etik. Anu, ika, ika, ika. Dibetulin, tutu, dibetulin, kak. Dibetulin, kak. Nah. Jaipongan, Chan. Jadi orang karu-karuan kerame jadi kumat. Jadi jajal kayak apa tuh coba maning. Sing alon aja suwe-suwe. Alon-alonan? Iya. Bebe sih. Malah nyong darane wayang golek. Nun. Wayang klitik siapa, Bu? Wayang klitik sing secuil-secuil kae. Oh, secuil-secuil. Ya kaya kacang Jibril mau gue. Oh, kaya kayang Jibril. Iya. Ya ora ana sindike. Langka, ya men lah ora apa-apa. Kayak kacang Jibril. Kula mboten usah jaipongan lho. Nyong ora tayeng. Ora bisa. Es lilin mah jajal kelapa muda. Ha ha eh sik. Di pantur mah jajal kelapa rapata. Ah diisin kening samar kaduga. Saksi. Bo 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 bo. Pri. Primen sih nyong wedi iki njogen karo heeh. Kabehan mbok ngroyok ngene to. Eh. Saking senenge dadi senggak. Oke, senggak. Di pantur macet. Apa apa. Ari esti. Mbak Ici, iya, Mbak panyuwunan singkang sukram bongkok, njaluk adem ayem. Kan ngajeng napa? Adem ayem atau apa blenderan. Ici, maju, maju. Ayo, maju. Tuwam bunom sing penting maju. Maju, Mbak. Oh, ya nembang karo ngadeg lho. Nembang karo ngadeg. Ujar-ujar apa kok dekem trok? Iya bener. Ganyami black. Iya, iya. Sing jenengane siki zaman kemajuan sinden orang-orang dekem ngadeg. Nembangnya yang ngajak, Bu! Engko dikit kan lagi konsen bari tukang gendang. Oh, lagi dicocok kena. Iya. Yang ngono suaranya, sing penting aja lambene. Sika! Oh, rabok dicocok kena karo genjar, kok jedor. Wah, jangan ngene, Bu, kon ngajak. Kok dikit? Ya, iya, jadi mamerna jari toli kredit. Eh, bocok kuruan bayi ya, bocok kuenku, ya Allah. Apa? Iya weruan baik, jarit oli kredit, kudung oli utang. Lah kena bareng bok wingi. Oh ya iya. Nicil sepisan. Iya. Para kudu neping 10 rung lunas lunas. Nembe sepisan toli. Sepisan rok wis minggah. Ya ciblek kon sih. Oh iya, ayo Bu. Ada mayem Kang Rakim. Ada mayem. Diwarai dadine. Dadine orang ising lodong. Kon aja ngerti-ngerti orang bahasa Cirebon. Nyong ora tayeng. Ora tayeng. Nah, ayo. Ora orang. Sampai jalan bae. Ada mayem. No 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 no.
nono nene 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 nong nene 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 nong blenderan mangga rebab mangga aduh Kang Sukram maju. Ya maju Bu Pak ya ayo ari adem adem ayem iya ing cangkeling manuk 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 cingkleng cindeten jajar ciblek joget ya Pak cing cangkeling cocok karo kendange ya joget ditembangi ora dijogeti kaya kiki cing cangkelit manuk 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 cingkleng ya yang bener manuk manuknya cing cangkel manuk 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 cingkleng ya cindeten ngancul ngancul bae sih pribeh. Sejo manuke pindho apa sepisan? Ping telu. Oh ping telu. Manuk manuk cingkleng konon. Lah kentumbak. Ora maning mbok lagari manuk manuk lah terus manuk manuk. Nah. Iya. Pengene manuk. Ceritane kaya kon jaluk manuk lah primen carane ya. Oh kaya gue. Iya. Perasaane ndak ekspresine pas. Oh iya. Gimana nih? Cing cangkelik manuk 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 cingkleng prim nembe manuk nyaluk manuk itu kan kendra manuknya nembe siji lah jarak kan meresapi ya meresapinya kayak mau kepengin manuk ya kan joget dari Bongkok Mas Didi juga dari Karangjati juga pemuda dari Kertayasa Mas Paing minta lagu Mujair mundur. Ya, ya. Ayo, Mbak Peti sama Mbak Pur, Bur, Wanti. Ya, silakan. Perjene di mekobruk ngono kuwi dalan. Ya. Nyebut gawe pe, aku ya kuyu bae prosesne nangkap. Nangkap nakon apa? Ya. Mujair mundur. Kiye siji malah main banget iye. Pimen sih? Klambi kaya kecemplung lengah. Meling-meling pengen apa? Kepengen urusan tunggu iya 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 kos nang rumah ya? Iya iya anak cuwilan kayak loro cuwilan siapa? Cuwilan loro kan cilik ya. Tapi kayak gedenan, kaki gedenan kan mancing ya kan mancing gak mau nganger cawete si Peti be anger gue si ciblek gue jaketan kok ngerti ya cawete Mbak Peti. Oh, itu hafal loh. Hafal dalange cawete sinden kabeh. Latenan dasare wong kabeh. Ukurane ya, ukurane ya apal ya. Apal. Sing nang kene sapa sih? Lho, nang kene. Ih, dalange. Tiap badha mesti oli jatah. Tiap badha itu wong nang cawet. Iya. Oh, lho nyu yang ngecek jog jog nang cawet. Kon tau nganggo tugelan gedebok berapa apa diblak ngono kuwi malah. Ya wis ora usah kok kacu bae kena kok. Iya. Malah wong barang e cilik iki kira kaya bolongane semut. Baling-baling gue nguyuh. Lah ya ora apa-apa sing bisa metu. Tenang nek kok pelajaran banget lho. Dele koyo koyo duwe silit, Black. Ya duwe apa digosok ya. Men ora meredut. Aku ngalem ya kaya. Wis susune cilik kaya gue anak pendile apa ora silit, Black? Ya nyong ta. Bok darani koro ya tiliki. Kae mau si tukang apa? Tukang orjen kae arane iya. Mas Kris SMS. SMS. Kuwi ciblek e si prawan, Bos. Temenan apa lho? Ya lah iya kiye lah. Aduh jan tapi nyung pancen seneng ya bojone tukang orjen. Gimen sih? Ninan-ninan iteneti. Oh kaya gue? Seneng gak, seneng mana ibu jenis tukang suling sebab ya? Dina-dina dikeragapi kalau hitam ini bolongan ada tukang kendang Mimin? Alah bapak jadi ibu jenis tukang kendang sebab ya? Bayarannya tak gede dawek tapi? Loh gue praktek bet apa orang modar seneng jadi ibu jenis bas gitar sebab ya? Tukang bas gitar nih kok pokoknya di pangku iya terus iya terus di gulune cutik-cutik iya terus kan pokoknya diwadi iya dipetroti gitu sepengi yang teng apa gue senar gitarnya apa? Senar gitarnya teng, iya. Dipetroti terus iya
lagu baik kan tiba-tiba. Iya, apa dawa sih? Ya, dawa cendek. Angger tukang gong, Mimin. Ah, tukang gong ya seneng sih. Sebabe? Tapi nyumeti. Sebabe? Tapi kegeden. Nang nyong ora pas. Iya. Maksudnya ora pas gong nabue. Suara lho. Garane asosiasine. Asosiasi une. Mbun lah jadi bojone njenengan bae lah. Dibut bojone nyong apa? Ya kena. Iya winginane nyong. Ala kiki ya lagi kangelan makani iwak lele wingi ya. Terus? Ya kau nak jadi bojone tak cacak-cacak mau makani iwak. Allah banget lu. Isora papa ngoni-ngoni-ngoni apa gelem? Jadi kiri ke bukan apa kok? Gelem ya mbak? Ya orang papa. Ya orang kayak gue. Yang melasi teman. Ali kiri keng kiai malah manjing swarga. Napa gini? Kula seneng langer kiri ke. Jenengan yang mau berhenti ngentong na turahan berkat ciblek tukang ngidak bata karo peyang benjol. Oh iya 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 sanes di ciblek niki sanes sanes ya coba Purwanti halo kono momoan karo ciblek le primen nimba pengalaman Purwanti wong ke pengalamane akeh men bene cilik kan pengalamane keder ngomong pan ke primen ya primen sakane ndi sampai aneh sampean pertama kali di syuting ning TV pimen rasane sinten gula iya lah rasane ya gemrujuk orang gena kemeringat anak keblet nguyu barang pokoke jan mboten karo-karuan nggih anu Mas Rimbat. Hari Mas Rimbat sih wong wis kena was pokoknya oke nih kak jan gula nggih kepengin jane lho kepengin nangger Mas Rimbat pas shooting yang kepengin nang burine kenapa? Ya ngeret terke ya kena kayak kon ngeret doser yang terke iya semua itu ada script magic itu semua ada cuma kebetulan orang yang kaya Limbat itu memang banyak tetapi Limbat adalah mendapatkan oikon yang pertama di Indonesia dan di RCTI makanya dia adalah orang yang selalu akan terkenal apapun selama ini tidak akan legam dimakan zaman meskipun orang yang kepandaiannya seperti Limbat banyak tetapi orang yang seperti Limbat itu hanya satu Limbat pada karo dalang sing bisa dalang akeh tapi kalau dalang entus itu cuma satu dalang entus tidak ada yang lain betul. Itu ada spesifikasi dan itu kelebihan Limbat nah. Dan saya tahu kenapa Limbat kemudian bisa terkenal seperti itu dia adalah birul walidain dengan ibunya dengan bapaknya bakti sekali itu contohnya Limbat iya. Saya saksi hidupnya kayak gitu ya maju Pur tawa kena ciblek kon ngarep maju Mbak Pur cinta wakna niki mawon be ciblek tengah ora Mbak Pur ora sedhi kono sing glundung dewe nah ciblek ora sedhi anu nang Mas Mbak di dinun sewune carane di pandeng tok nang Mas Mbak wis glundung dewe ora sedhi tak ditarik ana iki dikerek Mbak Peti dikerek kaya manuk lah iya kaya manuk ciblek kae lho lah iya ya ora dikerek lho coba kena disetrika pengennya disetrika terus kok ulune mrodol ngalem ya wong cilike semono kok urip ya lah niki sing jenengane niku wong napa nggih mereka sing gawe urip nggih adi nggih leres nggih kula ya kaya diwehi urip diwehi rezeki alhamdulillah bisa ngempani leres anak bojo nggih anak bojo dilawani tiba-tiba ya blek ya lagi kene kebumen ya Allah nggih lajen moga-moga sampean manjing swarga menjang nggih amin alhamdulillah nggih seniki pun mari iya wis mari ya nggih kena nyong pian jan kemutan Mbak Pur arep melu pak terus nang kebumen kebumen iya kening apa lalu kebumen tiba kene bisa nang ati tiba kening apa iki potol siji alhamdulillah pun mari nggih. Sampun mantun alhamdulillah. Ya wis, heeh. Bisa kiblike kena nggo nyekel mic maning. Oh iya kuwe.